turun nemu aku ora percaya nggih. Soale wis otomatis nek turun nemu kaya ulah weling. Lah piye wae melu putihe kaya ngono. Putih-putih yo kurang kok lagi variasi. Akhire sing ora budimpi. Ora lho, Dek. Kowe iki kok ngedine aku nyapo? Iki biyen lair nang Sanson. Aku lagi tumon iki jatuh nyedrek kok nyetot. Ono boe to kan resire. Berapa? Kae lu mantis. Ora ya, maune iki nek nyetot ki mung ngene. Bot diplek nang ngene to. Tak kira nek ora tenanan lha sing cilik. Masalah kok mung ngono to. Kan Abdul. Abdul. Aku lagi kan. Betul ni sendiri. Kenapa? Eh? Oh, bocahmu kau lempok apa? Ya orang ini rak rumah. Bocahnya anaknya lempok, bapaknya mati ini. Hei, tak bocahnya kabe disuruh, lah kau yang melakukan lah. Ya mama. Ayo, tuh anak lo. Eh, tuh sih, kau terlalu becak. Jadi Oke, lho, Pak. Aku rene nek
Gua sih ngapain, gua sih ngapain. Lah kok,